Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing video pasinaon basa Jawi kelas 8 SMP. Sadurunge kita sinau dina iki, ayo bareng-bareng kita paring dedonga mugi-mugi pikantuk ilmu kang barokah lan manfaat. Amin amin ya robbal alamin. Dedonga diwiwiti. Rampung. Ing pasinaon dina iki, kita bakal ngrembug ngenani materi unsur basa sajroning teks crita cekak. Sadurunge mbahas ngenani unsur basa sajroning teks cerkak, ayo rek bareng-bareng dibahas maneh ngenani materi sing sadurunge wis kita bahas. Opo isih eling? Nah, bener. Babagan sing kita bahas minggu wingi yaiku ngenani tegese cerkak lan struktur teks cerkak. Tegese cerkak dhewe yaiku cerita sing isine ringkes, prasaja, lan ora mbutuhake wektu suwe anggone maca. Dene strukture keperang dadi loro, yaiku unsur intrinsik lan ekstrinsik. Unsur intrinsik dumadi saka tema, latar, alur, paraga lan wewateane, sudut pandang lan amanat. Dene unsur ekstrinsik dumadi saka sepisan nilai sajroning cerita kayata agama, budaya, politik, lan ekonomi. Unsur ekstrinsik kaloro yaiku pengalaman uripe si pengarange. Lan unsur katelu yaiku kahanan sosial nalika cerkak lagi dianggit utawa dikarang. Nah, rek, yen lali pangertene unsur-unsur kasebut, sampeyan bisa ndeleng maneh ing video pasinaon basa Jawi sadurunge. Saiki, ayo rek disinaoni lan disemak ngenani unsur basa sajroning teks cerkak. Unsure basa bisa dumadi saka ukara langsung lan ora langsung. Apa sih sing diarani ukara langsung lan ukara ora langsung iku? Ukara langsung yaiku ukara sing diomongake dening wong kapisan. Dadi, ukara langsung tegese ukara sing diomongake langsung marang wong sing dituju. Tuladhane, nalika bu guru nerangake utawa ngandharake babagan materi tumrap murid-muride. Iku salah sijine tulodo. Wonten malih tuladhane. Sepisan, opo sampeyan wis sarapan? Takoni ibu. Nah, ibu ing kene iku minangka wong kapisan. Terus wonten malih. Angka 2. Dek, sapunen omahe, ujare ibu. Tulodo katelu, Bu, aku kangen sekolahan, ature Kartini. Nah, iku mau nuduhake tuladane ukara langsung. Sing kaping 2 yaiku ukara ora langsung. Ukara ora langsung tegese ukara sing nirokake omongane wong liya utawa dalam bahasa Indonesia yaiku kalimat yang menirukan perkataan orang lain. Tuladane sing sepisan,
Ibu takon marang Adi wis sarapan apa durung. Loro, ibu ujar marang adik supaya nyapu omah. Wonten malih tuladhane ingkang nomor 3, yaiku kandhane Kartini dheweke kangen marang sekolahan. Nah, sawise sinau ngenani unsur basa sajroning teks cerkak, ayo kita bareng-bareng nyemak cerkak sing bakal ibu paringi. Keli ing Kali Pusur. Ing sawijining dina, kula lan kanca-kanca kula kang senan mantuk sekolah dolan ten griyanipun Bambang. Saderengipun dolan, kula pamit kalih ibu ingkang nembe nyapu, supaya mboten dipadosi. Ibu meling, kula mboten pareng dolan ten kali, amarga sakmenika kalebu mangsa rendheng. Ibu sumelang menawi kaline banjir. Nalika kula dugi ten griyanipun Bambang, ten ngriku sampun wonten Siti, Wahyu, Sikit lan Surya. Ing ngriku kula lan kanca-kanca kula sami guyon lan gegojekan. Sikit gadah usul atus ten Kali Pusur. Amargi hawane panas banget, seger kangge slulup. Kanca-kanca kula sami cocok kalih usulipun Sikit. Kula bingung nderek napa mboten amargi dipesen ibu mboten pareng dolan ten kali. Kanca-kanca kula sami ngajaki terus lan kula tingali langite padang jinglang. Saengga kula purun nderek. Batin kula mangke saderengipun mantuk saged didi rumiyin supaya ibu mboten ngertos kula atus ten kali. Nalika dugi ten Kali Pusur, kula lan kanca-kanca sami nyemplung lan gojek sinambi adus. Sasuwene kegojekan, ujug-ujug ilining banyu dados gedhe, kamangka mboten mendung. Kula wedi banget
Kanca-kanca kula sami saged mentas, nanging kula wonten tengah boten saged mentas, lan kebacut katut ilining banyu. Kula glagepan badhe nyuwun tulung nanging boten saged. Kula krungu kanca-kanca kula padha bengok-bengok nyuwun tulung. Kinten-kinten 300 meter saking papan kula keli, wonten bapak-bapak ingkang pados ulam. Kula ditulungi kalih bapak-bapak menika. Dipun beta ten pinggir kali. Kula nangis getun sampun ngeyel kalian welingipun ibu. Wonten pinggir kali, kula dirubungi kalian para warga desa. Kula krungu saking para warga menawi hulunipun kali pusur menika udan deres, sahingga ilining banyu dados gedhe. Sawise nyemak tuladhane cerkak kanthi judul Keli ing Kali Pusur, ayo rek dak suwon sampean kabeh ngonceki utawa goleki unsur intrinsik lan ekstrinsike, banjur tulisan ing buku catatan masing-masing. Saben siswa wajib wenehi foto nalika nggarap tugas lan foto kasile nulis tugas. Banjur kirim marang nomor WhatsApp ibu lan dilanjut absen. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.